Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa amada bi ashabihi wa amada alaina min barakatihi hidayah amin amin ya rabbal alamin. Halo. Ini sesuai janji kula minggu kemarin. Menikah untuk minggu ini kita akan bahas bersama kalau kalian jenengan tentang fadilah-fadilah itu bulan Sya'ban. Lebih tepatnya terfokus ke nisfu Sya'ban. Berarti pun bukan masa kita pokok kalau tak ceria sampai malam. Malam ya. Aslinya badannya tidak wingi, cuma ketepaan tidak wingi niku kalau diutus Gus Arif kan Pak Arif Pak Adil bikin nyusul gurune. Gurune saking Banyuwangi numpak kereta mriki. Lah Gus Arif mboten saged nyusul, nanti kula sing nyusul kok iki. Sekalian nek nyusul mawon sih sekedar mawon ya. Kalian jagongi ya kula dijak jagongan mriko ternyata kalian beliau. Mikirin pun nanti kalau terangkan, kalau misalnya umat Islam itu punya 3 bulan legenda.
trilogi bulan yang sangat mulia. Inggih menika bulan Rejab, Ruwah, kalian Poso. Niku 3 bulan yang berturut-turut sangat mulia. Dan tiap lanjut ke bulan selanjutnya itu amalnya terus nambah. Dan kalau terangkan sinten tiyange sing amal wonten bulan Rejab, amal ditigalaken ping 70. Nek minjinge ten bulan Sa'ban amalnya dilipat gandakan menjadi 700. Kalau minjinge malah ten Ramadan maksimal mangke tikel-tikele amal niku sampai 70.000. Nah, niku nek Ramadan fadilah kan kuwatah. Salah setunggal sing paling terkenal paling fenomenal nggih menika malam Lailatul Qadar. Nah, niku 1000 bulan malah nggih. 70.000 nek hadis sing kula temoni lho nggih. Kula mutalaah sinau kan tasik 9 tahun iki ya. Niku sing paling kathah sing kula ngertos 70.000 ten Ramadan. Lah niki kula jenengan alhamdulillah nggih pertama syukur yen iki kula jenengan tahe saged ditemuaken ten taun iki dengan bulan Sa'ban. Mugi mawon kula jenengan saged menangi sampai bulan Ramadan benjing. Niki kedah sangat bersyukur Bu. Karena napa? Nek misalnya diruntun ket umat awal riyen, umat pertama niku manungsa sing paling nomor setunggal niku sinten Bu? Manungsa lho nggih, senes makhluk pertama. Kalau makhluk pertama adalah Nur Muhammad, cahayanya Nabi Muhammad itu makhluk yang pertama. Tapi kalau manusia dengan jasad yang pertama, nah, manusia pertama nggih menika Nabi Adam. Kemudian yang ingkang namine masa transisi. Masa transisi niku dialami ketika zamannya Nabi Nuh. Nabi Nuh niku wonten satu kejadian yang sangat besar yaitu banjir bandang sedunia. Dunia niku katose kula maosten kitabe niku sak donya niku banjir. Kelem kabeh. Yang selamat adalah orang-orang yang naik di kapalnya Nabi Nuh niku. Katose kula jenengan niku pasti keturunane ten kapal niku wae. Soalnya seluruh umat sudah dibinasakan niku. Nah, niku salah setunggal nggih niki kula melenceng gedhe. Nek umat riyen niku nek enten umate Nabi kok mboten percados kalian mukjizat Nabi niku wau, pasti kena balak. Mesti kena balak. Ngene kok salah setunggal umat Nabi Nuh nek mboten percados sak donya amblas karena sak kapal niku sing slamet. Kados malih umate sinten? Harut marang kula supaya kathah lah kecuali umatnya Nabi Muhammad. Umat Kanjeng Nabi Muhammad niku walaupun banyak yang tidak percaya dengan mukjizatnya tetap mboten kena balak. Keranten napa? Sakjane pun bolak-balik malaikat Jibril niku nawani piye iki? Gunung loro dincalon Mekah tamat Muhammad ya Nabi Allah. Tapi Nabi Muhammad mboten. Malah disuruhkan ngapura, malah anggapan Nabi Muhammad umat-umatku iku jek guru ngerti. Nah niku istimewa Nabi Muhammad niku. Nek nabi liyane niku nek kok ana wong gak percaya mukjizate pun jelas kena balak niku umate pun. Kecuali orang-orang yang percaya niku sing selamat. Nek Nabi Muhammad mboten malah disuwunaken ngapura. Lah niku mergi niku kathah nabi-nabi bahkan nih setingkat nabi niku iri kali kula jenengan. Pengen wis gak usah nabi lah, sing penting mendingan aku dadi umate Nabi Muhammad. Salah setunggale mergo niki. Mergo fadilahi nisfu Sa'ban. Fadilah nisfu Sa'ban niku sampun dikenal awit saderenge zamane Kanjeng Nabi Muhammad. Datose nabi-nabi saderenge niku pun semerap. Mulane niku kathah nabi sing wengin dados umat Nabi Muhammad, salah setunggale Nabi Isa. Salah setunggale. Nabi Isa niku sampai-sampai dumateng Allah pengin dados umat Muhammad, akhirnya kalian Allah diparingi setunggal kelebihan nggih menika setunggal Nabi Isa termasuk sahabatnya Nabi Muhammad. Dan nomor kedua nanti akan jadi khalifahnya Muhammad di akhir zaman. Nah, sahabat niku napa Bu sahabat? Sahabat adalah orang yang menangi Nabi Muhammad dan beriman kepada beliau. Okay. Tiang sing menangi Nabi Muhammad tasik sugeng, terus nggih beriman ke Nabi Muhammad. Kapan Nabi Isa ketemu Nabi Muhammad? Nah, ketika Isra Mi'raj niku ketepatan dengan bulan Rajab. Nah, niku ketika Nabi Muhammad Isra niku kan tasik tentunya nggih kemudian Mi'raj. Nggih kemudian Mi'raj. Untung Mi'raj niku ten Sidratul Muntaha niku untunge. Cara Mi'raj ten bulan niku diicit yang Amerika mangke. Yang Amerika kan saged bulan, tapi dari saged
Sidratul Muntaha niku misine tiyang Amerika niku mangke. Lah niku ten inggil kan Nabi Muhammad diperkenalkan dengan semua nabi. Salah setunggal nggih menika Nabi Isa. Niku mangke critane panjang niku Isra Mi'raj niku mangke. Tapi nek ten Isra Mi'raj niku sing saged paling kula petik niku Nabi Musa, sakjane Nabi Musa niku. Soalnya Nabi Musa niku sangat berperan penting ten kula jenengan. Kula nek jenengan iki sakjane nggih stumping hari-harinya harus juga diberikan dengan tawasul kepada Nabi Musa. Soalnya jasanya sangat besar. Jangan kertas jasanya Nabi Musa kangge kula jenengan. Mboten kertas. Nabi Musa niku pripun? Nabi Musa niku terkenal dengan nabi sing paling cerewet. Sampai-sampai di kitab Al-Qur'an wa kallamallahu Musa takliman. Nabi sing sering omong-omongan dengan Allah niku Nabi Musa. Makanya kadang-kadang tiyang nek cerewet niku dikenal biasanya. Disayang kalian tuane lah kambine ngoten. Nabi Musa niku disayang pengen gara-gara cerewete niku wae. Sama-sama Nabi Muhammad terus nginggil ten Isra Mi'raj niku ngelangkai Nabi Musa kan niku. Sopo iki? Nabi nyar kok ngelangkai aku iso munggah barang. Sampai ngoten. Akhirnya diparingi Allah pirsa. Terus Nabi Muhammad sampai Nabi Muhammad kan tiyake mboten enakan. Mboten enak Nabi Muhammad niku. Gak penak ngelangkai Nabi Musa. Gak apa-apa aja Nabi situ karo cerewet anjene. Jibril wis kenal Jibril niku maksudnya. Saking cerewetnya Nabi Muhammad medun niku lho dicegat oleh kitab apa awakmu? Kantuk kitab salat 1 hari 50 waktu. Walah awakmu umatmu iku cilik-cilik, kate ngekeki saran nek lho cek kabar itu Nabi Musa niku. Umatmu cilik-cilik, lemah-lemah. Beda mbek umatku sing kuat-kuat. Cara umatku oleh kitab salat sedina ping 50 lho gak kuat, dane ya umatmu. Ngoten Nabi Musa ndang protes munggah. Jadi Muhammad itu mboten protes, sing ngomong protes niku Nabi Musa. Jenenge Muhammad mboten wantun akhire. Terus sing munggah niku nggo jenenge Nabi Musa, ya Allah, niki kula digengken Nabi Musa. Wonten nggo jenenge Nabi Musa munggah niku. Lah akhire pun bolak-balik niku masyhur, bolak-balik ping 9. Dadi munggah dirongi 45 mudhun maneh. Gak kuat munggah oleh 40 munggah neh. Nah, ngoten. Itu jasanya Nabi Musa kepada kita. Balik malih nek criyos Nabi Isa ngeten. Kula tak ngerpek mawon nggih, catatan saking Mbak Yairi. Nah niki kula tak ngerpek mawon. Pada suatu hari niku Nabi Isa pernah berkelana. Nabi Isa kan terkenal dengan julukan Isa Al-Masih. Al-Masih niku artinya sang pengembara. Nah, Nabi Isa niku terkenal dengan nabi yang suka mengembara. Isa Al-Masih. Nah, suatu saat Nabi Isa niku jalan-jalan, Nabi Isa kemudian bertemu dengan 2 gunung yang sangat tinggi Nabi Isa. Mantan niku ningali gunung niku pengen muncak Nabi Isa. Nek gampangane muncak ya. Tapi nek jenengan gambaraken gunung niku ampun gunung kados ten Jawa lho nggih. Nek gunung ten Jawa kan do ukur Gunung Arjuna, Gunung Lirang ngoten niku. Nek ten Padang Pasir utawi ten Yaman mriku niku gunung-gunung niku kathah. Mboten gunung sing mowol niku mboten. Nggih gunung Turisinan niku nggih kados bukit wonten mawon. Nabi Isa niku nginggil gunung. Ternyata Nabi Isa di atas gunung bertemu dengan batu besar, batunya ageng yang berwarna sangat putih. Batunya warnanya putih bening, ngoten batunya niku wae. Takjub Nabi Isa, enek watu kok apike koyo ngenten. Batunya warna putih bening. Nah, kemudian Nabi Isa bertanya-tanya, apakah ada batu yang lebih indah daripada ini di dunia ini? Kemudian Allah memberikan wahyu, dari situ Allah memberikan wahyu. Saat dari maringi wahyu, Nabi Isa niku munyer-munyer ten watune niku wae. Batunya diputari ambek keheran, kok iso iki. Apike kok ngene ngono diunyeri mawon. Monggo niku Allah memberikan wahyu, ya Nabiullah, wahai Nabi Isa, apakah engkau ingin tahu hal yang lebih menakjubkan daripada batu ini? Aku pengen roh gak perkara sing luwih sangar timbangane watu iki. Gambire ngoten gambire. Akhirnya Nabi Isa jawab, ya Allah. Seketika itu batu niku wau, batu niku miyak. Napa to basa enake miyak niku. Jenengan paham miyak nggih? Nah, terbelah menjadi 2, terbelah. Ketika batunya terbelah, ternyata di dalam batu niku wau ada orang tua. Ada orang tua. Ten lebete watu niku wau enten tiyang sepuh yang betul tongkat warna hijau. Kemudian ten ngajenge wonten pohon anggur. Tiyange berdiri dalam keadaan sholat. Nang jero watu enek wong tuwek nggo tongkat ijo, nang ngarepe ana anggur, tiyange posisine sholat. Tambah kaget Nabi Isa mari roh watu apik, terus ngerti tibake nang jerone ana wong tuwek sing sholat.
Mantun niku mantun takjub Nabi Isa tanggal dia Allah kula yakin. Sakderenge tanggal tiyang ngeten riyen. Nabi Isa niku tanggal tiyang sepuh riyen. Ya Syekh, wahai orang tua, Syekh niku tiyang sepuh nggih. Ya Syekh, sudah berapa lama engkau di dalam batu ini? Nah, ditanggati ngoten. Wis pirang wene awakmu nang jero watu iki, ibadah nang jero watu iki pirang wene. Terus awakmu iki wong model ya apa sih? Akhirnya diterangkan kali tiyang tua niku mau jelasaken. Ya Nabiullah, di depanku ini ada anggur. Di depanku ini ada anggur. Anggur ini adalah rizkiku sehari-hari. Terus aku mangan sebendino iki ya teko anggur iki tok. Mulane jenengan mboten usah kuwatir nggih. Haram. Sampai-sampai ya itu niku nerangno haram. Wong bingung masalah rezeki iku haram. Sampai-sampai wonten ya itu niku riyen. Sing oleh iku bingung masalah takwa. Nek bingung masalah rezeki iku haram. Sampai wonten ya itu niku. Niku nek terangkan santri-santri lho nggih. Nek terangkan santri-santri. Sing dikitab haram niku bingung masalah rezeki, jalur-jalur niku terus niku keras lah nek santri-santri niku. Nah, sing mboten angsal niku bingung masalah rezeki, soalnya rezeki niku pun enten sing ngatur nek batase itu. Sampai-sampai nang jalan Semerak enten salah setunggal ibroh nggih, ibroh saking hewan, hayawan niku enten kewan niku sing mboten saged ten pundi-pundi, tapi rezekine niku ten pundi-pundi. Kewane gak iso nang ndi tapi rezekine ono. Syaratnya apa? Takwa. Dikabarnya itu ngoten. Syaratnya apa? Kewane iku takwa. Bendina muni ya ngono. Tok-tok takwa. Nah niku nek itu sebenarnya tok-tok takwa niku. Kewane napa gunane kewan? Tekek. Kewane niku nemplek tapi rezekine mabur. Kewane nemplek tapi rezekine mabur. Niku lak mboten logis ya. Enak kewan sing gak iso melayu banter, sing gak iso miber tapi rezekine miber. Tapi nek pun wayahe rezekine moro niku nggih mau jangkrik nyedek terus disaut. Ana laron nyedek disaut. Ngoten. Cecak niku sami. Nah niku digambarkan niku bahkan orang tua yang terjebak di dalam batu pun tetap disiapkan oleh Allah rezeki untuknya. Ya mana mboten anggal. Bingung masalah rezeki mboten asal pokoke. Nek mikir mboten napa-napa nek mikir nggih. Nek kula nggih sami mikir, tapi nek bingung mboten asal. Sing asal niku mikir mboten napa. Ditangleti jenengan ten mriki pun pirang suwene jenengan pun ten mriki dijawab, aku nang jero watu iki wis 400 tahun. Sudah 400 tahun terjebak di dalam batu dalam keadaan berdiri metu tongkat ijo dalam keadaan salat. Nang jero watu. Niki jenengan mboten usah mbayarno tiyang sakniki niku umat Nabi Musa niku. Nabi Isa nggih, Nabi Isa. Niku umat Nabi Isa, awake cek gede-gede niku. Urip 400 tahun pun biasa. Nah, gampile ngoten. Cara sakniki berarti wong kejebak jero bawah 20 tahun lah. Nah, ngoten berarti cara tiyang saiki. Nah, kemudian Nabi Isa berkata kepada Allah, "Ya Allah, kula yakin, kula berpendapat bahwasanya tidak ada umat yang lebih mulia daripada orang tua ini." Menurut pendapat kula ya Allah, pasti orang ini adalah umat yang paling mulia. Soalnya pun mboten enten maksiate belas ya. Gak tau nyawang wedok ayu, ya. Gak tau nyawang barang-barang larang ya. Nang jero watu tok ibadah 400 tahun. Ternyata Allah memberikan jawaban, "Wahai Nabi Isa, apakah engkau ingin tahu orang yang lebih mulia daripada orang ini?" Kaget je ono tiba wong sing luwih mulia timbangane wong sing koyo ngene iki mau. Dijawab oleh Allah, ada orang yang lebih mulia daripada orang tua yang ibadah 400 tahun di dalam batu ini. Dia adalah umat Nabi Muhammad yang mau mendirikan sholat di malam nisfu Sa'ban. Oh kaget Nabi Isa. Tiba aja ana wong sing luwih mulya timbangane 400 tahun sholat iki. Lah terus napa? Ibadah umat Muhammad ten wengine nisfu Sa'ban niku luwih utama timbangane ibadah umat Nabi Isa ten jero watu 400 tahun. Nabi Isa langsung muweri pun, ya Allah, kula nuwun jenengan ya laitani kula supaya dengerin apa. Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin. Ya Allah, seandainya saja kula jenengan takdirkan mboten usah dados nabi pun mboten napa. Kula kepengin dados umat Nabi Muhammad. Akhirnya kali Allah diparingi niku kemuliaan satu bertemu dengan Nabi Muhammad. Itu kan Nabi Isa kan diangkat ke langit ya. Dalam keadaan niku nek sing masyhur niku nggih ruh wa jasadan. Ruh dan jasadnya niku sing masyhur. Tapi nggih enten ulama sing berpendapat ruhe mawon nggih wonten. Diangkat ke langit.
Nah, niku bertemu dengan Nabi Muhammad ketika Isra Mi'raj dan kemudian benjing ten yaumil akhir bakal diturunkan malih menjadi khalifah penerus ajarannya Nabi Muhammad yang mengalahkan Dajjal. Nah, niku gara-gara cerita niki wau. Tasik Nabi-nabi sing tasik sugeng nggih, tasik sugeng nggih. Setunggal Nabi Isa, kemudian Nabi Khidir. Terus wonten malih nabi yang terjebak di dalam surga, Nabi sinten? Sing critane dijak mlaku-mlaku nang swarga, jak mlaku-mlaku nang neraka. Mari ngono pas nang jero swarga sandale dikerekno. Nah, sinten? Pas medal dijak malaikat Ridwan kali Jibril medal, sandalku keri, pas mlebet malaikat Ridwan dikancingi. Lah niki ciri khas ngoten niku lho. Nabiullah Nabi Idris, nggih Pak. Nabi Idris alaihissalam niku ten swarga. Wonten setunggal malih. Nabi Khidir niku penguasa perairan. Enten setunggal malih sing tasik sugeng niki penguasa daratan. Naminipun Nabi Zakaria. Sekawan ingkang tasik sugeng niku sekawan. Nah, niki kula nggih semprang ngeten niki ngaos ten pondok niki. Pun mboten niku sampai endi mau cerita. Kalian Nabi Khidir. Niku nek diceritakno sitok-sitok sawe gitu. Nah, pada intinya ngoten, itu salah satu fadilahnya nisfu Sa'ban yang nomor 9 niku. Umatnya Nabi Muhammad kok menjalankan ibadah wonten dalu nisfu Sa'ban niku lebih utama daripada umatnya Nabi Isa ibadah 400 tahun. Nguasai umat Nabi Muhammad niku. Tapi ngeten mangke amalane kathah nggih, enten amalan niku sing panjang, enten amalan niku sing pendek wonten kalih. Tapi ingkang disampaikan bae zaman niku nggih kali-kalihe cuma ingkang disarankan ten jamaah niku amalan yang pendek. Nah, amalan yang pendek. Wonten sing panjang ya wonten. Tapi pendeke niku mungkin nggih menurut jenengan tasik panjang kok menurut jenengan. Sing pendek niku. Nah, niku mangke ten akhir mawon. Ya, ten akhir mawon mangke fadilah. Niku amalane. Nah, wonten setunggal malih niki kula tulis hadis saking Mu'adz bin Jabal. Mu'adz bin Jabal niku salah setunggalipun napa sahabat Rasulullah. Hadis-hadisnya niku mirip hadis-hadis yang diturunkan dados sing ngeten. Niki kan sifatnya kados fatwa. Tapi nek Nabi Muhammad sing sanjang niku dados hukum. Hadis jenengan kedah bedakan antara hakim kalian mufti nggih. Enten hakim wonten mufti. Hakim niku orang yang membuat hukum, kalau mufti orang yang memberikan fatwa. Sakniki bedane fatwa dengan hukum. Kalau hukum itu bisa digunakan untuk semua orang. Salat wajib niku untuk semua orang. Nggih. Kemudian puasa Ramadan wajib niku untuk semua orang. Tapi menawi fatwa niku hanya boleh untuk orang yang meminta fatwa. Fatwa itu hanya boleh untuk orang yang meminta fatwa niku wau. Nah, datose riyen niku enten salah setunggal sing salah tampa niku. Misale ngenten. Riyen niku ten pondok nate rame niku masalah semut Jepang. Jenenge semurut. Nah, semut Jepang niku tirose saged digunakan untuk berkhasiat untuk mengobati segala macam penyakit. Nah, akhirnya ada pondok niku golek semut Jepang, golek nang kampung ngoten niku diingu ten pondok Bu. Ben kamar niku wonten semut Jepang wadah riyen. Tapi kula nggih ngingu, kula wonten niku kelas 3 MTS insyaallah. Jenengan menangi tak Pak? Gak menangi ya, Ben. Nah, arek ngingu semut Jepang nang kamar-kamar akeh wonten niku. Hakjane kula bingung masalah hukume, tapi kula nggih ngingu jenenge arek kan liyane ngingu mosok aku gak ngingu ya. Soalnya napa? Babakan ngeten iki niku nggih fatwa. Jenengan loro gatel terus tombone tekek misalnya nggih. Niku nek sing fatwa mboten dokter haram niku Bu. Soalnya ahli ilmi tentang kesehatan di zaman sekarang adalah dokter. Nek jenengan niru tanggaku wingi mangan tekek waras, jenengan tiru niku mboten angsal. Kedah minta fatwa ten dokter, Pak dokter kula niki lara gatel, angsal ta mangan tekek. Cek diperiksa dhisik. Nek ternyata diperiksa cocok, oh iya iki obat tekek baru halal tekek. Semua Jepang nggih sami. Tangga jenengan mangan semut Jepang tibake jantunge misale kula duka niku
efeknya nopo nggih insyaallah duka darah tinggi, duka kolesterol ngoten niku. Nek niru tanggaku iki mangan semua Jepang waras rek tak niru. Niku mboten angsal. Kedah tanggo teng ahlan zikri. Kedah tanggo teng tiyang sing ngerti. Lah zaman sekarang sing ngerti masalah kesehatan niku dokter. Tanggul triyun. Kula dokter sakit ngenten, nek dahar semua Jepang niki napa angsal. Cek diperiksa dhisik nek dawuhe doktere angsal baru dimakan niku. Nah, tapi nek zaman Nabi Muhammad nek sing fatwa Nabi niku pun dados hukum. Nah, bedane ngoten. Nah, niki kuwatah sahabat-sahabat sing nyuwun fatwa tentang nisfu Sa'ban niki kathah. Ya Rasulullah niki nisfu Sa'ban niki fadilah napa niku kuwatah. Dan jawabannya semuanya mirip. Cuma nek sing takok Mu'adz bin Jabal kok jawabane ngene. Tapi mirip. Nek sing takok Sayyidah Aisyah kok ditambahi titik, oh bojone nggih ya, ditambahi titik. Nah niki sing kula cirasaken kuwatah dene Jamal riyen. Sing kula cirasaken 3 mawon. Setunggal sahabat Mu'adz bin Jabal, nomor kali niki sahabat Aisyah ya. Nomor 3 ceritane sahabat Aisyah ya. 3 mawon sing paling masyhur, sing paling terkenal. Nomor setunggal saking sahabat hadis riwayat Mu'adz bin Jabal dari Rasulullah sanjang ketika nisfu Sa'ban Allah niku nek bahasa kita istiqbal. Istiqbal niku artinya napa? Madhep. Mustaqbilal kiblat niku lho. Nah nggih. Allah niku madhep, tapi nek misale ten kitabe nek misale dimaknai kali ulama Allah madhep niku mboten angsal. Nggih. Sing asal niku rahmate Allah madhep. Mboten asal nek Allah sing madhep. Ya. Niki Allah madhep ana ing kabeh makhluke. Kemudian Allah niku ten malam nisfu Sa'ban berjanji. Masyhur nggih, Allah janjikan masyhur. Allah berjanji akan memaafkan semua kesalahan umat-umatnya. Dengan syarat nggih, wonten syaratnya. Allah akan memaafkan semua kesalahan umatnya dengan syarat nomor setunggal. Nek ten sahabat Mu'adz niki orangnya enggak musyrik. Allah akan memaafkan semua kesalahan umatnya kecuali 2 orang. Niki hadis saking Mu'adz bin Jabal, setunggal sing mboten niku orang musyrik. Nomor kalih tiyang sing satru. Sing gak oleh ngapura kalih. Setunggal tiyang musyrik yang menika sing dimaksud adalah orang yang tidak beriman. Ngoten nggih. Nomor kalih tiyang sing satru. Satru niku napa satru? Gak wau. Ngoten nggih. Tiyang mriki nek maknane satru gak wau. Niku nek saking Mu'adz bin Jabal niku pokoknya setunggal nek kula jenengan iman aman. Nomor kalih pokoknya gak ana wong sing dimangkeli ngono lah. Mungkin mangkel niku anulah maklum nggih. Mangkel niku basyariah sifate menungso. Pokok piye amriye njaga hubungan ngoten mawon nggih. Ya napa carane ngalahi berarti. Nek ana wong misalnya jenengan gak ada salah ten tiyang utawa wonten tiyang sing gak ada salah ten jenengan tapi gak sadar-sadar nek salah pun ngalahi mawon. Kula niku termasuk tiyang sing mboten sabaran kok. Nek kula niku mboten saged kados nek jenengan mungkin kenal kados sinten nggih? Sing jenengan kenal ten pondok. Sing kula kenal ten pondok niku saged kuat niku Pak Fauzi ngoten niku. Kemudian intine tiyang-tiyang ngoten niku tiyang istimewa. Misalnya prinsip ngeten. Nek ana wong mangkel aku gak ngurus, Pak. Gak ngurus wong. Pokoknya aku ngapiki nang wonge. Wong mangkel nang aku gak ngurus. Sing penting aku ngapiki nang wonge, kok wonge sumuk-sumuk dhewe. Kula niku mboten kiyat ngoten niku. Kula niku nek enten tiyang kok mangkel kali kula, misale mboten nyoba kula, mesti kula gak sabar. Tak parani, tak jak penak-penakan. Maksudmu apa sih? Kula niku ngoten. Piye sih karepmu? Tak marekno pisan ngoten lho. Nek dimarekno model ya apa tak ladeni ngoten maksudnya. Pokok sak marene dhewe sak paring ngene ndang sapa-sapa nang enak-enakan ngoten. Kula niku mboten sabar, wis bah kono mangkal nang aku, pokok aku apik nang wae kula mboten saged ngoten niku. Mesti tak parani wonge piye to maksude ndek wingi ngene tok ae kok digawe suwe. Berkali-kali kula wonten niku ngalangi buka omongan wonten nakal pilih ngoten. Nek kados tiyang-tiyang ngoten niku saged kuat ngoten. Nah, niku saking Mu'adz bin Jabal. Kemudian enten nggih fatwa niki sakjane nggih nyon fatwa nggih sami. Suatu saat niku Rasulullah cerita tentang Sayyidah Aisyah. Suatu saat malaikat Jibril niku mendatangi Rasulullah. Niku akan Mu'adz bin Jabal ingkang saniki hadis saking Aisyah radhiyallahu anha. Nah niki cerios Nabi Muhammad cerios suatu saat malaikat Jibril datang mendatangiku. Nah,
Nah, niku bertepatan dengan malam nisfu Sya'ban. Malaikat Jibril moro ten Kanjeng Nabi Muhammad. Kemudian malaikat Jibril ndudui. Ajane nggih mboten asal nggih malaikat Jibril ndudui. Namun cerita ngoten mawon lah. Makan nek ten anune kan Allah wa rasuluhu ya'lamu, lebih tahu alamu. Allah dan Rasulnya lebih tahu. Tapi niki malaikat Jibril serius. Minangka ben Sayyidah Aisyah ngertos. Di malam nisfu Sya'ban niku semua umat Muhammad niki lagi-lagi untuk umat Muhammad mawon. Di malam nisfu Sya'ban semua umat Muhammad yang di alam kubur niku dibebaskan dari neraka. Nah ya apa? Gurung kiamat kok wis ana neraka. Nah ternyata niku di syarah hadis wonten ternyata di alam barzah niku nggih wonten nerakane. Wonten khufratan min khufarin niron. Nah nek tentungane wonten cuplikan dari siksa neraka. Sak cuwil teko siksa neraka niku wonten ten alam barzah. Nah, umat Muhammad niku ketika nisfu Sya'ban niku dibebaskan dari siksa neraka. Kecuali orang-orang sebagaimana berikut. Nah, enten kecuali ini malih. Nomor setunggal tiang musyrik. Nah, umat Nabi Muhammad sing musyrik niku mboten kantuk dispensasi. Pas malam nisfu Sya'ban mboten kantuk dispensasi. Nomor setunggal musyrik. Nomor kalih tiang satru. Cara gambire napa? Tiang kok sampai sedo dereng sampai nempuh sanak malih kali tiang sing disakroni. Nah niku mboten kantuk dispensasi. Berarti jenengan pun hati-hati mawon lah. Nek gak ada satu undang-undang dimarekno. Kuwatire anak turune gak iso marekno kuwatire. Nek anak turune marekno alhamdulillah ya. Nek mboten saged marekno niku sing hebat. Nomor 3 tiyang sing megot sanak. Tiyang sing megot sanak duwe dulur tapi mboten disambung. Tukaran wis bala biasane niki biasane errore ten napa Bu? Dulur sampai pedhot niku errore napa? Biasane babakan waris. Niku buah ya niku. Babakan waris biasanya. Niku nomor 3. Jadi mboten asal pokoke. Niku waris niku nggih bahasane panjang mangke. Niku kan waris termasuk ilmunya Allah waris niku. Kemudian nek nomor sekawan nggih menika tiyang nek bahasa hadis ngeten, orang yang menyeret bajunya karena sombong. Tiyang sing lembrehno kelambi mergo sombong. Niku paham napa mboten? Tiyang sing lembrehno kelambi mergo sombong. Nek zaman riyen, kenapa kok hadisnya seperti itu? Karena zaman dulu itu orang kok bajunya sampai nyeret niku tengere sugih. Soalnya riyen kain niku mahal. Nek zaman sakniki niku kain lak pun kuwata. Wong kok nyeret kelambi niku malah wong gak waras iku malah ya kelambi gede digawe ya. Berarti kitabnya pun benten kitabnya. Kitab yang diambil adalah ilat hukumnya. Jenengan nek bahas hukum lagi ngoten. Yang dipakai niku mboten lafaz hadisnya mboten. Tapi ilate apa sih? Jenengan paham ilat apa mboten? Nah, sebab hukumnya nopo? Sing dipakai fokusnya mboten ten kelambi nyerete mboten, tapi sebab harame niku nopo? Ternyata gara-gara sombong. Sumbunge niku lho sing mboten kantuk. Mboten kelambi nglembrehe tapi sumbunge niku lho sing mboten kantuk. Nah niku nomor pinten lho? Nomor sekawan. Ing nomor gangsal nggih menika tiyang sing ngelarani atine wong tuwa. Niku mboten kantuk dispensasi alam barzakh niku. Ngelarani atine wong tuwa. Niku wong tuwa niku kados kula terangan dek wingi. Tiyang sepuh niku kados Quran suwek, Quran brondol. Ya. Cara diwaca gak kenek tapi nek dilangkai malati. Dilangkai dosa. Diwaca ora kenek Quran bodol ya mboten terusane. Tapi nek dilangkai niku malati. Kedah dimulyakno. Nah, Quran bodol niku sagete ya napa? Sagete nggih menawi diobong nek mboten-mboten nggih ical. Sami. Datose tanggung jawabe kula jenengan tiyang sepah niku sampai tiyang sepah mboten wonten. Nah, nggih mboten asal nek diomong niku. Mboten solusine niku. Kemudian yang terakhir adalah orang yang minum minuman keras secara terus-menerus. Nah, niki masuk kitab ternyata. Tiyang sing ngelanggengi minum arak. Bahasa Arabe wasyaribu daiman. Istiqomah nggih, istiqomah ngombe-ngombe. Nah, niku cerita Sayyidah Aisyah. Kemudian wonten salah setunggal kisah malih. Pokoknya Sayyidah Aisyah itu berperan besar. Sayyidah Aisyah perempuan-perempuan yang punya
Hadis banyak kan Sayyidah Aisyah karena Sayyidah Fatimah niku dua niku. Nah, ada. Soalnya napa? Niku nggih nek mboten enten Sayyidah Aisyah mungkin kula jenengan mboten semerap carane jima, mboten semerap carane mandi besar, hukume mani. Niku sing semerap kan tentunya juga istrinya Rasul ya. Sing semerap ya napa? Ngoten. Niku berperan besar niku Sayyidah Aisyah niku. Nek mboten-mboten nggih mboten semerap tuntunan-tuntunan kados ngoten niku. Nah, niki salah setunggal criyos kisah ten criyos niki Sayyidah Aisyah sami. Niki pada saat Rasulullah kan garwane kan kathah. Madinah niku wonten 9 ya garwane Rasulullah. Ten Madinah nek garwane kan kathah. Sepeninggal nek pas Siti Khadijah kan Rasulullah mboten maru. Nyen semerap maru. Mayuh ya, bahasane mayuh. Mboten poligami ya. Ketika dalam Siti Khadijah niku pun murni Siti Khadijah tok sampai sedo. Wonten niku baru memperbanyak keturunan niku wae. Niki pas ketepaan gilirane Sayyidah Aisyah. Kan digilir dalu malam Selasa nang kene, malam Rebo nang kene ngoten kan nggih. Kata kamar-kamare kathah, bilik-bilik kathah. Lan niki ketepatan pas malam niku, malam nisfu Saban, kebetulan pas gilirane Sayyidah Aisyah. Nah, niku. Kemudian Sayyidah Aisyah madosi ndi to Rasul iki rek. Sampai bengi amene kok gak balik-balik nang kamar iki nang ndi to dipadosi wonten Rasulullah. Ketemu teng musala. Ternyata Rasulullah sedang sholat. Dinteni gak mari-mari. Rasulullah sholat niku ketika sujud dangu. Sujudnya dangu. Sampai-sampai Sayyidah Aisyah niku ngira Rasulullah niku sedo. Saking suwene sampai dikira sedo Rasulullah. Wedi kok suwe gak mari-mari iki mosok ndang sedo Rasulullah. Akhirnya diparani Bu, Rasulullah diparani, dijajal. Dia bawa-bawano tangane. Lambine niku dicekel. Engko nek dicekel nek jempole obah berarti guru sedo. Ngoten dijajal kan Sayyidah Aisyah ngoten. Dicekel ngoten. Ternyata jempol Rasulullah gerak. Ternyata dari sedo. Dinteni pun sampai mari salate ngono. Sampai mepet subuh niku Rasulullah mantun salate marani Sayyidah Aisyah. Rasulullah taklet, "Ya Aisyah, awakmu duwe anggapan ta? Awakmu duwe anggapan mau kira ketika giliranmu aku main nang bojo liya ta?" Ngoten. Awakmu duwe anggapan anu ta? Mau kira aku dolanan nang garuk bojoku sing liyane ta? Kok sampe mau goleki sampe koyo ngene. Gak yakin ta karo aku. Nah, ngoten. Mboten ya Rasulullah, mboten ya ngapunten. Kula kinten, kula inceng jenengan niku sujud doang. Kula kuwantose mboten menangi jenengan sedo. Nah, ngoten. Akhire kula obah-obah. Rasulullah kan nggih jenenge salat ya apa-apa iki nggupuhi ta, ngoten maksudnya. Ngoten. Akhire dijawab mboten Rasul, jenengan niku nek sujud doang kula kinten sedo. Sampai ngoten. Nah, akhirnya niku ketika Rasul sujud niku ketika obah niku nggih saderenge mantun Sayyidah Aisyah niku nguping. Rasul sujud niku maos doa dikuping kanan Sayyidah Aisyah. Dikuping. Isi doa ngeten. Ada 1, 2, 3, 4. Nah, niki intine nisfu Sa'ban niku doae mangke 4 niki nggih. Doane niku panjang tapi ketika ringkasane sekawan niki. Ngeten. Dungane ngeten. Allahumma a'udzu bi'afwika min iqabika wa a'udzu biridhaka min sakhatika wa a'udzu bika minka ilaika la uhsi thana'an 'alaika anta kama athnaita 'ala nafsika. Ngeten. Pertama, Allahumma a'udzu bi'afwika min iqabika. Allahumma a'udzu, ya Allah, kula nyuwun perlindungan bi'afwika dengan napa? Afwika niku napa? Dengan rasa maafmu, dengan rasa pemaafmu, min iqabika, dari siksaanmu. Cara gampangnya, saya berlindung dari siksamu dengan pemaafmu, dengan sifat pemaafmu ya Allah. Niku setunggal. Nomor setunggal berarti nyuwun perlindungan dari siksa. Ingkang nomor kali, wa a'udzu biridhaka min sakhatika. Saya berlindung biridhaka dengan ridhamu ya Allah, min sakhatika, saking bendu panjenengan. Nggih. Saya berlindung dengan ridhamu ya Allah dari marahmu. Nomor setunggal wau berlindung dari siksa. Nomor kali berlindung saking bendu, berlindung dari marahnya Allah dengan senjata ridhonya Allah. Nah, ini nomor kali.
Ingkang nomor 3 wa'udzubika minka ilaika. Nah niki sing kang diwastani Mbah Jamal billah minallah kalian ilallah. Wa'udzubika minka ilaika, dan saya berlindung denganmu darimu kepadamu. Denganmu berarti nek kula niku berlindunge nggih. Napa nggih bika denganmu niku berarti nggih ma'allah niku ya napa? Denganmu niku maksudnya bareng Allah niku ya napa nek jelasaken niki. Nah, bersama. Maksudnya ngeten, kula niki mboten saged, mboten gadah napa-napa, amal kula niki mboten kanggo kecuali nek dibarengi kalian jenengan ngoten nggih ya. Allah ngomong a'udzubika denganmu, kemudian mingka Allah niku nggih ada sifat ingkang namine jalal. Mingka niku berarti sedawanten sing medeni saking Allah niku kula nyuwun perlindungan mingka dari kamu. Kemudian ilaika kepadamu. Nanti niku sing nomor 3. Ingkang nomor sekawan niki, nah niki gayane menungso biasane ngenten. Menungso niku biasane gayane nek donga niku kaitane ngelem terus dudono karepe kemudian ngelem maneh. Ngoten biasane ngoten gayane menungso. Nah niki sing nomor sekawan niki ngelem pangeran. La uhsi thana'an alaika, la uhsi thana'an alaika. Sungguh tidak terhitung kasih sayangmu. Ngoten nggih, sanaan alaika anta kama asnaita ala nafsik. Ya. Sebagaimana dirimu telah asantai kok. Asantai kok. Sebagaimana dirimu telah ngelem niku. Ngelem niku ngelem. Kaya dene panjenengan ngelem ten awake jenengan. Allah niku berkali-kali memuji dirinya sendiri di Al-Qur'an. Nah niku lho. Kasih sayangnya jenengan niku tak terhingga kaya jenengan muji awake jenengan teng Quran. Kayak ngoten hadis ngoten niki 4 rukun ngoten. Nah niku criyose kuwancang hadis soal niku wae. Menawi doa ingkang disarankan Mbah Jamal niku biasane disebar wonten lembaran. Risalah kula supe ten risalah niku wonten napa mboten, tapi Mbah Jamal biasane menyebarkan lembaran-lembaran yang diamalkan para santri mantun maghrib. Niku biasanya maos Yasin ping 3. Tapi nggih salate niku, salat sunah niku menawi ulama-ulama niku kathah ingkang khilaf, tapi pendapat ingkang paling dipakai salatnya niku sendiri. Ada beberapa ulama yang mengatakan boleh salat berjamaah boleh, tapi wonten Bu ulama yang memperbolehkan jamaah niku wonten, tapi tasik kalah arjah bahasanya. Yang dipakai itu ulama yang mengatakan kalau harus sendiri. Kalah. Nah, bersama-sama mboten napa-napa, tapi niatnya mboten makmuman nggih mboten imaman. Nah, doae pun aja mau sasin ngendika terus mas doa. Nah niki ingkang ditulisaken Mbah Jamal niku nggih wonten lembaran lagi, wonten lembaran. Kula nggih mboten hafal niki kula tulis niki. Nisfu Sa'ban niku mandhape nggih tentunya 15 Sa'ban nggih. Inggih menika bertepatan dengan benjing malam Jumat. Nggih, malam Jumat benjing. Nggih niku pun kula hitung sak mundure niku. Niki pun ngeser malam Jumat. Nggih punyai Jamal pun ngeser malam Jumat. Nggih niku sampun dihitung sak mundure niku sampeyan. Malam Jumat. Grup alifat niku pun punyai ngeser malam Jumat niku Saban. Jumate niku 15 Saban Jumate niku. Nggih 18. Cara bahasane yayai biasane nisfu Sa'ban niku wayahe numpuk rapot. Nisfu Sa'ban niku wayahe numpuk rapot. Nggih wayahe numpuk rapot nisfu Sa'ban niku. Nah mangke ten Ramadan niku wonten 3 sesi. Nah benjing mawon jadi terangkan tiyang ustaz sing ten mriki mangke wonten bahan mangke di ustaz mangke. Ramadan niku wonten 3 sesi tanggal 1 sampai 10, 10 sampai 20, 20 sampai 30. Tiap sesi mangke enten anune. Nah, iki wayahe apa niku mangke wonten nek Ramadan niku mangke. Nah,
Niki wonten setunggal niki nggih sami hadis saking Aisyah ingkang doa ingkang ditulisaken kalian Mbah Jamal. Muni ngenten, ya Ghaffar ya Ghaffar ya Ghafur, ighfir dzunubana ya Allah fa inna maghfirataka awsa'u min dzunubi. Nah niki sampai dhewe niki dados napa niku? Upload tentang IG Al-Muhibbin niki. Wonten niki doa yang selalu diajarkan ya Jamal kepada santri-santrinya niki. Ya Ghaffar niki ping 3. Ya Ghaffar, ya Ghaffar, ya Ghafur. Wahai Allah zat yang maha memaafkan. Wonten nggih sampai di balane ping 3 niku. Ya Ghafur. Nggih sak kersa niku sak kersa niku. Nek Mbah Jamal niku pas maose ping kalih ya Ghaffar, ya Ghaffar, ya Ghafur. Kalih nada beliau kalih berapa malam biasa nih Mbah Jamal niku. Kemudian ighfir dzunubana ya Allah maafkanlah dosa kita. Ighfir dzunubana ya Allah. Fa inna maghfirataka karena sesungguhnya rasa pemaafmu. Fa inna maghfirataka karena sesungguhnya rasa pemaafmu awsa'u min dzunubina. Awsa'u hamzah wawu sin ain. Awsa'u hamzah wawu sin ain. Awsa'u min dzunubina. Karena rasa pemaafmu sungguh lebih besar. Rasa pemaafmu lebih luas daripada dosa-dosa kami. Ciri khasnya menungso ngoten iki. Ngelem pangeran tapi karepe niku karepe dhewe niku njaluk sepuro. Tapi diisi karo ngelem pangeran. Kemudian ya Rahman, ya Rahman, ya Rahim. Gandengane pun Ghafur kali Rahim niki. Irhamna ya Allah. Irhamna ya Allah artinya ya Allah berikanlah kami kasih sayang. Berikanlah kami rahmat atau kasih sayang. Fa inna rahmataka karena rahmatmu, fa inna rahmataka arja hamzah ra jim alif bengkong. Arja lana min jami'i a'malina. Arja lana min jami'i a'malina. Karena kasih sayangmu ya Allah lebih kami harapkan daripada amal kami. Kasih sayangmu ya Allah lebih kami harapkan daripada amal kami. Jadi amal kula jenengan iki mboten enten gunane mboten diparingi kalian rahmate Allah. Tiyang sing maos niki wonten malam nisfu Saban niku saged dipastikan pokok mboten masuk kategori mau lho nggih. Niku semua dosanya akan dimaafkan. Dalam tanda kutip niki dosa-dosa yang berhubungan dengan Allah hablum minallah. Tapi hablum minannas tanggungan sing kalih manungsa. Nah niku benten malih niku urusane kalih manungsa. Sakjane Allah pun ngapura, karek manungsane iki trimo ta ora. Nah ngoten nggih. Dadi dosa kalih Allah niku gampang. Gampang, njaluk sepura iku ambil. Tapi nek misale kalih manungsa sing error niku manungsane berarti. Nggih pun mugi-mugi mawon kula jenengan mboten termasuk tiyang ingkang didhawaken mawon. Amin amin Allahumma amin. Niki bareng enten masuk bulan Ramadan. Niki tasih enten kesempatan malih napa mboten, Bu? Minggu depan niku tanggal pinten? Tanggal 20 nggih tasihan. Sabtu niku 20 nggih. 19 20 nggih. Sabtu Minggu ngoten. Nggih. Nggih kula nggih tumut paringi undangan panjenengan supados tumut doa bersama kalian penutupan inggih menika tanggal 27 Maret nggih. 27 Maret yang bertempat di perumahan, masjid perumahan. Menika waktunya jam 1 siang. 1 siang. Mangke pembicarane kalih inggih menika Ustaz Abdul Basit, adiknya Yai sapa? Ya Habibillah. Kalian Pak Aditya Sasimbawa niku alumni Muhibbin. Mangke teng mriku wonten tahlil akbar. Sama disebar nggih. Nah, ini nanti kula terangaken tahlil akbar niku ya napa logikane nggih ya. Dadose jenengan 2.000 niku tiap arwah niku mboten bayar tahlil akbare mboten, tapi niat amal kagem setunggal awake piyambak nomor kali kagem tiyang ingkang dikirimi tahlil niku. Ngoten nggih.
Nggih, sedekahnya niku. Sing paling afdol niku pas mlebete. Manten maghrib. Niku setunggal nggih. Tapi biasanya nggih dianjurkan kali salat dalune nggih ditambahin niku. Tapi ingkang paling pas mlebete nisfune niku. Pas mlebet tanggal 15 e. Nggih monggo saged manten maghrib, manten salat sunah maghrib niku saged. Pokoknya nek misalnya kan hijriah gantos dinten niku kan pas surup niku. Nah Masehi kan balu pas tengah wengi niku Masehi. Manten Bu nggih. Mangke lembarane ya napa niki lembaran. Kula mboten betul lembaran ya. Nggih. Mangke saged titip Badrun napa lanang ngoten. Kirim grup ngoten nggih. Nah Budiah mawon ken tanggletan Pak Rizky napa Bu Nyai ngoten kersane dikirim grup, mangke difotokopi dibagakaken nggih Bu nggih. Insyaallah ngoten nggih. Insyaallah mangke kathah kok jenengan misalnya enggak ada HP utawa yogane enggak ada HP ken matosaken ten IG-ne Muhibbin apa Facebook-e Muhibbin. Nah, upload-uploadane ngoten kathah kan insyaallah. Biasanya mepet-mepet wis saben di-share ngoten. Pun nggih mugi mawon niki kan tasik 1 minggu lagi mugi mawon kula jenengan saged nemoni lah kalian niku sampai tahun depan dan setelahnya. Amin amin Allahumma amin. Pun semoga bermanfaat. Enten sing tanglet napa? Mboten nggih. Pun yang enten pun semoga bermanfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fa'alna bi barakatihi wa dinal husna bi hurmatihim wa amithna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani Rabbi fa'alna bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amithna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani Rabbi fa'alna bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amithna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudiuka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya 'inda hajati ilaihi wa la tumsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.